Kakang Semar Badranaya Kakang. Wale-wale apa Kakang? Dina iki aku tumurun ana ing Arcapada Kakang. Ndara, andadosaken kagiat raos ing manah kula. Wonten wigatos kang kadosa pundi to, Den? Kok murca sawetara mboten katingal, Den? Wah, iki yo asik Ndara Janaka muleh sida ana pakanan enak iki. Kowe iki aja pakanan terus. Ayo iki coba diwastanani iki kenapa? Lajeng kersa penapa dene Paduka ngersakake tumurun wonten Ngarcapada punika Ndara? Kamangka sak ngertos kula ingkang garwa Gusti kula punika nembih Handarbini. Ndara, kula aturi paring dawuh Ndara. Iya Kakang Semar. Merga Yai Dresanala katemben Handarbini mituhu kelawan dawuhe Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Kanggo amapak lek ing jabang bayi aku kinen ngupadi sarana ya kuwi wujuding Sekar Pancamulya sejati Kakang. Kok wonten Sekar Pancamulya sejati niku kula kok nembih mireng niki Ndara. Mula kuwi Kakang Semar aku kinen nyuwun pirsa kelawan Kaka Prabu Sri Bathara Krisna. Mula Kakang aku ngersakake prapta maring negara Ngamarta. Ayo Kakang, tututi salakuku Kang. Inggih, monggo sawi kula dherekaken, Guys. Wau ta kaya mangkono. Kahanan wonten ing Ngamarta kinen nembih nandang Sungkawa, nandang Dukita. Merga Pandhawa punika kecalan salah setunggaling
Nggih punika Raden Janaka. Nalika semana sagung Pra Pandhawa samiya sungkawa dhateng morcanipun Raden Janaka. Kaya mangkono wijil pangandikan. Meh rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggara apa sabdaning kukila maring kanigara deketer kini dunganing kong ler wuwusing pini panca ong kelawan papetoke ngayam ana Duh Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngaturi kasugengan rawuhipun paduka keparenga kula pun ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk Koko Prabu. Nggih Yai sami aji dat kapundi kula petekaken ing mustaka dados jimat Yai. Nun inggih duh Koko Prabu wus nyosawetawis menawi mboten lepat wus nyohangancik sakwarsa Yai Janaka anggenipun murca menapa namung dumugi semanten sejarahipun para Pandhawa punika Koko Prabu. Duh Yai inggih kula aturi priksa nggih Yai mbok menawi ketemben kemawon Yai Janaka anggenipun murca nanging monggo dipun titosi Janaka niku saben-saben murca badhe wonten kedadosan Yai. Nggih menika telung perkara. Janaka punika nek ora golek wahyu mesti golek ngelmu, nek ora golek ngelmu mesti golek wong wedok sing ayu niku mesti. Wah, saka pangrasamu dina iki jelamprong. Nggone lunga kuwi golek wedokan apa golek wahyu apa golek ngelmu. Pun Kakang ora iso nentokno Yai. Ning yen ta ora kleru saka pangrasaku iki mengko batine baline Yai Janaka ning Pandhawa iki bakal tukul wiji sejati kang bisa mbawet adil ana ing bawana. Merga apa? Yen ora kleru nggone Janaka murca wiwit ana lakon ya kuwi Begawan Ciptaning ya Begawan Mintaraga nganti saiki. Ora suwe meneh aku percaya yen ta Yai Janaka kuwi bakal bali. Wis mesti bakal bali. Merga Pandhawa kuwi ana 5 wujute. Tur ora bakal pisah semangsa tumapaking perang Baratayuda. Mula mbok menawa baline Janaka isih bisa diarep-arep Yai Bratasena, mengko ora bakal gendro Yai. Adikku saka ngendi? Janaka,
kula wonten dawuh. Saka ngendi Yai? Inggih Koko Prabu Kakang Mas. Bilih Yai Dersanala punika ing wektu dinten iki nggarbini ngancik Sabta Candra Kang Mas. Bojomu Yai? Inggih. Kula parikedah ngupadi sarana mituhu dawuhipun Kanjeng Rama Bathara Brahma kula parikedah ngupadi Sekar Pancamulya sejati Koko Prabu. Kula nyuwun priksa Koko Prabu wonten pundi mapanipun Sekar Pancamulya sejati punika Koko Prabu. Harjuna kula wonten dawuh. Kuwi mung tumiba cangkrimane pukulun Bathara Brahma ing lamaking donya iki ora ana kembang Pancamulya sejati kuwi ora ana. Sing diarani kembang kuwi sampurna utawa becik, wondene panca kuwi lima, mulya kuwi bagus, sejatine wis ngarani. Dadi ngarsaning pukulun Bathara Brahma, si Adi dikongkon bali saka swarga dahana makumpul karo Kadang Pandhawa. Ngono Yai. Lajeng keparengipun kados pundi? Aku dhewe ora ngerti. Apa ya ana lakon si Adi ditundung minggat saka swarga dahana? Mangko sik ta iki kok ana bocah muda tumeka ana papan kene, jenengmu sapa ngger? Nek kowe takon karo aku, jenengku Bambang Wisanggeni. Lah kowe sapa ana wong kok ireng mulus kaya ngono gosong? Ditepungake yen to panjenengan ingsun iki Nalendra ing Dwarawati Prabu Kresna. Pancen kondange jagat yen to Jawata iki kang aran Prabu Cemani. Ya iki. Ngene lho Prabu Kresna. Aku temeka ana ing kene iki merga aku goleki bapakku kuwi jare bapakku ki Pandhawa. Lah Pandhawa kuwi endi sing jenenge Pandhawa? Wah. Sapa kowe? Kok arep goleki Pandhawa? Pandhawa ki ya iki. Terus sing jenenge Pandhawa ki sing endi? Mengko dhisik Pandhawa ki ana 5 nanging kok praptane pukulun Narada. Ladalah. Ngger kulup kaki Kresna ngger. Kula wonten dawuh pukulun. Lan kabeh-kabeh wae ulun ngger payah Pandhawa. Dadi para hanira ya ngger. Lamun tok iki Wisanggeni kuwi ora liya jejering bocah kang pinunjul ing sasama, brojol ing kakerep, punjul ing apa-apa. Ya iki bocahe kang bakal mbabar adil ana ing negara Ngamarta. Lah jeneng kita kabeh kudu ngerti Permadi. Permadi, kula wonten dawuh. Iki Wisanggeni dudu sapa-sapa, iki putramu, rikala sliramu aninggalake kelawan kayangan swarga dahana, kuwi pancen wis dadi kersaning bapakmu Maratuwa, ya kuwi Bathara Brahma. Sebab antuk ya kuwi perintahe Bathara Guru supaya misahake katresnane karo bojomu. Mergo bojomu arep didhawuhake karo pamane ya kuwi Dewa Srani. Kaya ngono. Tumuli bojomu kuwi diajar karo wong tuamu, mula jroning diajar banjur durung tumeka mangsa kala putramu babar mijil ya iki Wisanggeni. Ya iki Wisanggeni anakmu Janaka. Aduh ngger kula. Kanjeng Rama ngger kula. Duh ngger kulup anakku Wisanggeni. Ya kepiye Kanjeng Rama? Aku
goleki Kanjeng Rama ki wis tekan ngendi-ngendi lho. Wis kono kene ngasih dewa tak ketemi kabeh. Iya Ngger Wisanggeni. Ibumu ana ngendi, Ngger? Arjuna, kula wonten dawuh Bu kula. Nek sliramu kepengin ngerti bojomu ana ngendi, Bratasena. Wah, apa? Narada kakekku. Tulungono adimu iki mesakno merga gawane kuwi dicidra karo dewaning iblis digawa ing Nusarukmi merga arep didhawuhake karo Dewa Srani. Tulungono jaken bali Bratasena. Wah, yo tak tulungi. Dresanala ning kene iki wis ora ana sapa-sapa, anane mung aku kelawan kowe wong ayu. Mula ya Cahayu, lalekna bojomu, langgapana katresnanku Dresanala. Paman Dewa Srani, upama nganti mbok gepok senggol kulitku bakal tak beset. Mergo saknyatane aku ora bisa yen to dikongkon tresnani kelawan sliramu, bakal tak beset kulitku. Aja kaya ngono to, Nduk. Wong ayu. Siang Pantara Ratri mung sliramu sing tak anti-anti, ayo mara diake ladenana brantaku. Apa kelakon awakmu tak pateni? Luwih becik aku mati. Kalau wong aku ngladeni brantamu. Ya nek kaya ngono ya kelakon tak pateni. Kok sik kowe kuwi sapa, bocah saka ngendi? Kok gedhem kaya buta ngono? Wah, yen kowe takon aku iki Raden Werkudara. Werkudara? Ya. Lah kowe ngopo ganggu gawe karo calon bojoku? Mamak matamu nek iku bojomu. Kowe iki bojone adikku, nanging kowe wani nyolong. Lah nek wani nyolong arep ngopo? Wah, ya nek kowe wani nyolong kelakon tak ketem. Lho kowe arep wani karo aku rangkepa sasra Kadanga Dewa, yen pancen kowe ora bali bakal tak kebut mulih kari jengen cangkemmu. Wayah. Jaluknya. Wah.
jaluk amunyo. Ayo, ayo. Weh, kroyok, kroyok, kroyok. Yo, yo. Why, yo, why? Semar kelawan Ponokawan. Inggih, inggih, Ndara. Kula krungu-krungu pawarta terus kula bablas. Mergi kula punika mangreteni tak nggo ngelmu titen yen wis mesti iki kelakuane ratune iblis Durga sak panunggalane. Puri tak ketemane, Den. Wah, wis ra ana wis padha mlayu. Nggih, syukur seketi jemurung. Yen kados mekaten inggih syukur, Ndara. Ateges sampun paripurna lelampahan menika. Sedaya pedhut wonten ing ngamarta menika sampun sirna, menika sampun sumilak lan mungkari slamete. Ingkang diupaya sampun tumeka, sing digoleki wis pinesti. Mungkari slamete andum Basuki nggih, Den. Lampahan laire wisanggeni teges sampun paripurna, tumet amuji wonten panguwasaning Gusti. Handayana nak Mas Muhammad Albi Maulana dadiya bocah sing keker bakar kukuh turta pengkuh hawit saka pangudange para sepuh temah dadiya bocah sing soleh pinter migunani miturut karo wong atuwane tumraping bangsa desa kelawan agama amin Allahumma. Ayo padha bali, Den. Ya bali tapi aku tak juget tayungan karo ngetokno golek sik. Yo inggih monggo, Den. Monggo, Ndara.